Kowe isin aku mlaku-mlaku dhewean. Lah iki ngono anu aku, Mbok. Kawit jaman kae ya jaman kae mbok apa ngene aku duweni rasa katresnan marang awakmu, Mbok. Lah Pak Gundul, kepiye? Iki kok ngantur apa ngantuk, Pak Gundul? Loh, kepiye lah iki lah. Aku wis ngomong panjang kali lebar ketemu luas. Tembung tegese apa sing tak utarake, apa sing tak aturke iku wis tak pikirke nganti sing sak temene. Ya kabeh iki wis tak rasake, kabeh iki wis tak utarake supaya nek apa sing dadi rasane atiku ya tak pandhake marang awakmu mbah kepiye mbah apa tetep kowe iso nampa mbah ora tetep tak aturake. Ngono, Mbok. Pak Gundul, kepiye? Sepura nunggahi apa sing ku aturke iki pancen tak tampa. Temu tegese tak tampa iki ora tak tampa dadi sesandinganku ngono ora. Ananging apa sing ku aturke iki tak krungokke, tak cermati, tak pikirke supaya nek apa sing dadi sakmlaku mengko bisuke kabeh wis tak wanti-wanti. Loh. Apa sih kok wanti-wanti, Mbok? Yen pancene aku dieci karo kanca-kancaku mergo aku rong duweni sesandingan lan supaya nek aku iki duweni rasa ayem tentremku ing masa depan ya tuntune aku kepengin njalin katresnan marang apa sing tak rasake. Ananging Pak Gundul, kabeh iki ora sangkut paute karo awakmu. Senajan awakmu duweni rasa kang gedene banget gedene marang aku, nanging ngapunten ing sak prayoganing atiku sak dur-dure ngucapake aku nyuwun pangapura Pak Gundul. Loh, kepiye lah iki lah. Lah kok dadak nyuwun ngapura apa salahmu? Ngene Pak Gundul. Aku rasa nampa katresnamu mergo aku iki ya tak anggap kowe pakdeku. Loh. Alah Gusti.